Artis yang satu ini hadir dari kawasan Bumi Kota Lamongan, Jawa Timur. Satu persembahan buat panjenengan ada Vicky Firda, Roko Music Indonesia, Regina Jamiro Mae, Untiran Basisi. Asal. Diucapkan selamat malam buat para tamu. Tak bendino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane bae tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku pada sampai nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu. Emang para sebagus ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Ayo mas, aduh sayang, ngapunten saestu, yen saged nuruti apa karepku, tapi aja sumalang ana dina liyane. Tak upayane mbok kepiye carane. Ayo ekolane Tresnoku bakal goyah sekahananku. Aku bakal setia, orang mungkin menduga. Terus sampun ono ngancani ning saben dina. Roko Music. Ayo sini, sini ayo, ayo sayang. Cintaku kok ya sampun lenesu, kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu. Emang para segantengmu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane. Bakal tak upayane mbok kepiye carane. Yo tresnoku ora bakal undur sayangku, ora bakal goyah jalan kahanane bubrak. Aku bakal setia abah, orang mungkin mendua. Matur suara sampun ono ngancani ning saben dina. Roko Music. Ayo mas. Kasa. Ala kadir, ala kadir, kadir. Iya. Bapak, kamera ini sik pegel. Wah! Cintaku kok ya sampun lenesu. Rasa kudu nganggo mecucu. Iman beras kasma, tak beda karo atimu.
Remono tembangan manisku. Ayo yang di sebelah sini. Sampai ku ayo. Duh sayang ngapunten sesu. Hei aku gak iso nuruti omong karepmu tapi aja sumelang ono dino liyane bakal tak ye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang senajan kahanane bubrek aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancanine saben dina aduh sayang ngapunten setu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane ayo mas tresnoku ora bakal untung ora bakal goyang senajan kahanane bubrek aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina yuk